Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Moga kula lan panjenengan sedaya nambah syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kang sampun paring nikmat paring rahmat dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten ing dalu punika tasih saged kepamang ing punika majelis lagi boten wonten setunggal alangan punapa ing kawulina alhamdulillah. Salawat salam tujuh wonten junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Salajengipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eten. Fa innad dunya khadiratun khulwah wa innallaha mustakhlifukum fiha. Fanadirun kaifa ta'sal kaifa ta'malu. Jadi atosipun ngeten. Sak temene donya kuwi diibaratke perkara sing ijo sing enak. Jadi diibaratke donya iku perkara sing enakke. Jadi ibaratke donya fa innad dunya hadiratun khulwah. Donya niku panggonan sing manis. Enak. Wa innallaha lan satune Gusti Allah iku mustahmin hukum dadekke khalifah fiha ing dalem dunya niku wae. Maksudipun pripun? Berarti dunya niku senajan panggonan manis, panggonan enak, dunya niku tetep ana sing mimpin. Tetep ana sing ngarahke, ngoten. Wa nadirun kaifa ta'malu. Mongko wong iku padha ningali kaya apa wong-wong kuwi padha nglakoni ana ing alam dunya. Dadi ning alam dunya niku kaya apa wong-wong padha nglakone wong ning alam dunya padha kaya apa. Fattaqud dunya mongko padha takwa padha wedi marang dunya. Dunya iku sing manis, sing menake, sing nyenengke, ning kudu kon fatakut dunya. Padha wedya sapa sira kabeh marang dunya. Wattaqun nisa lan padha wedya marang wong wedo. Tapi aja salah tafsir. Wah, aku nak wong wedo kudu wedi, wedi sing piye? Maksudnya wattaqun nisa padha muatirna sapa sira marang wong wedo. Napa antarané donya karo wong wedo niku kok mesti dadi siji? Sebab donya karo wong wedo iku cobaan loro sing mesti anane. Lho kok kanggo lanang kok mboten ya kanggo wong wedo bareng wong wedo karo wong wedo termasuk kancane wedo dhewe niku nggih coba. Dadi ora wong wedok nyoba wong lanang kok mboten. Ya dadi cobane wong wedok juga, mboten. Mula teng mriki Rasulullah pesen wattaqud dunya wattaqun nisa. Kon takwa istilah kon wedi marang donya lan kon wedi kon ngati-ati maksude marang donya lan marang wong wedok. Sebab napa dawuhipun Rasulullah fa inna awwala fitnah mongko setune kawitane fitnah Bani Israel kanat ana apa fitnah finisa ing dalem masalahe wong wedo. Dadi wong wedo kuwi jaman biyen kuwi dadi masalah. Dadekno masalah. Mula nek anten dawuh Rasulullah malih teng hadis liyane pripun annisa'u imadul bilal. Mongko wong wedo iku dadi jagake negara. Nak sampai wong wedoke rusak ya fa moko kaya dene Bani Israil fa inna awwala fitnati Bani Israil kanat finisa. Dadi kawitane fitnah ana ing donya, kawitane fitnah Bani Israil niku saka masalah wong wedo, saka rusakne wong wedo sampai sakniki. Ngoten. Mula kon ngati-ati dawuh Rasulullah fataku dunya wa takun nisa. Salajengipun ala inna bani adam sak temene anak turun adam iku khuliku den dadiake ala tobaqo
Jadi anak turune Adam kuwi didadekke ing atase duweni pangkat utawa watak dhewe-dhewe. Duweni watak dhewe-dhewe. Duweni pangkat beda-beda. Duweni derajat sing beda. Niku menungso. Dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Dadi menungso iki didadekke ora iso nek kon dadi siji mboten iso. Mula teng mriki kuliku ala tobaqati syati. Dadi didadekke ing atase duweni watek dhewe-dhewe, duweni pangkat dhewe-dhewe, duweni derajat dhewe-dhewe. Kok ngoten? Ha nggih. Mula kan anane bangunan, mula kadang-kadang wong nyok duweni, wah ki lho, aku gawe omah gedhe, lantai telu. Padahal dhewe ora gawe. Sing gawe sapa? Tukang. Tukang batu. Tapi dheweke muni sing gawe aku. Nah, ngoten. Padahal sampe cetok kuwi ora. Ya kan ngoten. Mula teng mriki menungsa niku duweni panggonan dhewe-dhewe. Ya ana santri, ya ana kiai, ya ana jamaah, ana sing mimpin jamaah, ana pak tani, ana sing tukang ngedolke hasil tanine, sak piturute. Ora iso nak nyuwiji niku ora iso menungsa. Mula saling bahu-membahu. Saling bantu membantu kabeh niku kagem ibadah marang Gusti Allah. Oh, ngoten niku. Faminhum mongko setengah sangka menungso man yuladu mukminan. Ana wong sing dilahirke iku dalam keadaan iman. Wayahya mukminan, urip yo iman. Wayamutu lan mati mukminan yo iman. Ana wong niku sing didadekke kalih Gusti Allah lahir dalam keadaan iman. Kok iso dalam keadaan iman? Cabe lahir saka wong duwe iman. Urip nggih iman, mati nggih beto iman. Enten sing sebagian menungso malih wa minhum man yuladu kafiron wa yahya kafiron wa yamutu kafiron. Enten wong sing kudu dilahirke dalam keadaan kafir. Urip yo kafir, mati yo kafir. Tapi enten malih wa minhum man yuladu mukminan wa yahya mukminan wa yamutu kafiron. Enten wong sing dilahirke niku yo dalam keadaan iman, bapak iman, ibu iman. Berarti kan iman. Wa yahya lan den uripke yo mukminan, hale yo urip yo iman. Ya sholat, ya warna-warna. Tapi wayamutu lan dheweke mati kafiron, mati dalam keadaan kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Lah wonten ing tafsire pripun? Tafsire hadis niki wong urip iman, wong lahir iman, urip iman kok iso mati kafir? Sebab kiambake niku imane mung iman imanan. Kiambake mung rumangsa duweni iman sangka lahir, rumangsa urip nganggo iman, akhire amale ora diati-ati. Jadi padha karo awake dhewe ngenten iki. Biyen niku lahir nggih iman, diadani, diadani boten lahir, diadani. Urip ya cok ngaji, ya salat, tapi ora ngati-ati. Ora ngati-ngati, ora gelem jaga imane kanthi tenanan. Yo iso ya mutu kafiron. Iso-iso nak awake dhewe niku wis urip nggawa iman, ora iso jaga iman kanthi setenanan, iso-iso niku ya mutu kafiron, iso mati dadi mati kafir. Nauzubillahi min dzalik. Mula awake dhewe niku duweni iman, jaga imane supaya ne mati tetep mati iman. Niku salah sijine awake dhewe niku yo nglakoni perintahe Gusti Allah, ninggal larangane, termasuk awake dhewe tawasul marang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sebab napa dawuh Syekh Abdul Qadir Jilani kan wong salwangsul kula sanjangke sing sapa wonge seneng marang Syekh Abdul Qadir Jilani
layamutu ila ala taubatin sodiko walayah rujuk minat dunia ila ala subutil imani wal islam. Insya Allah nawae dewi seneng manakipan layamutu ila ala taubatin sodiko walayah rujuk minat dunia ila subutil imani wal islam. Awae dewi kurang bakal metu dunia berarti mati kecuali kelawan betul iman dan islam. Amin Allahumma amin. Jadi awake dhewe niku sing duweni iman tipis kaya ngeten iki, ayo padha wasilah. Akeh maca shalawate, sregep maca manaqib, sregep manaqiban cintane Gusti Allah, cintane Rasulullah, cinta marang Syaikhul Qadir Al-Jilani. Insyaallah mangke dipun paringi mati, mati kelawan betok iman. Lan malih wa minhum. Lan enten tiyang punika yuladu kafiron, dilahirke keadaan kafir. Wayahya kafiron, urip yo kafir. Tapi wayamutu mukminan, ono kalane dilahirke niku kafir, urip yo kafir, bahkan ora kafir. Yo bajingan bae. Di wong niku ngenten critane ngoten niku. Zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa niku enten niku wong kafir. Uripe nggih elek, sak elek-eleke wong teng mriku nggih wong niku, ngoten. Sak elek-eleke wong urip nggih niku piambake niku carane niku nek mriki premane piye. Elek pagrana kontran-kontran elek nggih wong niku. Delalah arep mati niku piambake niku zikir marang Gusti Allah. Kathah zikire nyebutnya Gusti Allah. Nyebute niku nggih rada lucu. Ya Allah, kula niku mboten wonten ingkang saged melaksi dumateng kula kecuali panjenengan. Sedanten tiyang niku sampun mboten seneng kalih kula. Tiyang sepuh kula nggih mboten purun ngristani mboten seneng kalih kula. Mboten wonten ingkang seneng kalih kula. Namung panjenengan Gusti ingkang kawula sambati. Menawi wis jenengan kok mboten niku ngapura dumateng kula, mboten remen kalih kula, berarti jenengan sami kalih tiyang-tiyang. Gusti Allah dimono. Lek sambat ngoten niku carane. Berarti nek jenengan mboten ngapura dumateng kula, mboten ngasihi dumateng kula, berarti jenengan niku padha kalih wong-wong niku. Niku lha aneh niku. Tapi akhirnya pripun tiyang niku nalika arep mati dipun ngapura kalian Gusti Allah, mati dalam keadaan iman. Ning aja ditiru. Ndang wah aku tak kaya ngono kae nyatane iso mawon mesti ngoten lho niku kan terkecuali damel cerita berarti nandake awake dhewe iki ora entuk sengit karo wong ana nek wong duwe penggawean sing ana senengane maksude disenengi niki pripun disayang dicedhaki diawihi dijak sing apik kanthi cara sing apik dadi nek ana wong elek aja malah dielek-elek sisan nek ana wong elek nek iso dicedhaki dijak sing apik sebab mboten niku mulakan waktu zaman Nabi Musa sampai wong sing wis di ngapura kali Gusti Allah niku diaku kali Gusti Allah dianggap kekasih Gusti Allah. Nabi Musa dikon niki wong wis mati. Nabi Musa langsung untuk dawuh sange Gusti Allah. Musa iki ana waliku kekasihku. Lah digadekake kekasih, dicintai marang Gusti Allah. Iku mati, wong iki mati ning tempat sampah ning pinggir kota ana golekane. Digoreki kali Nabi Musa. Enten teng mriku tiyang mati dikok ke tempat sampah nang sakene wis kleleran kerklaler ngoten niku. Are Nabi Musa niku dibrontak kali tiyang sekitar mriku. Musa kenapa? Dikakar mumpane wong mati. Ora iso wong mati gawane elek panggrono ontran-ontran perkara sing elek ya wong iki. Den. Wis apa wae ana maling ya iki, ana pegawe elek apa ya wong iki. Mosok sampean ya rambut iki, Nabi Musa bingung. Iki dhewe Gusti Allah karo keadaan sing ana kasunyatan kok beda. Akhirepun Nabi Musa matur kali Gusti Allah, "Ya Allah, menurut tiang-tiang punika, tiang punika pegawene elek ya Allah, mboten nate ngibadah blas." Akhirepun dawuh Gusti Allah, memang bener Musa. Wong iku nalika nek urip niku mah kafir, ora gelem ibadah, maksiat terus.
ana maksiat iki ya wong kuwi, ana gara-gara iki ya wong kuwi, tapi nalikane wong kuwi lara arep mati tansah nyebut asmaku. Tansah nyebut asmaku. Bahkan wong kuwi muni Musa, nak jenengan boten purun ngapura dumateng kula, jenengan boten gelem ngasih kawula, berarti jenengan sami kalih tiyang. Isin Musa aku karo kawula. Masa aku dipadake kawula. Gusti Allah diwonten ke. Akhire pun tiyang pun kok dipun ngapura kalih Gusti Allah. Terus Nabi Musa niku wau akhire cerita kalih tiyang-tiyang kala wau, akhire dipun ramut kalih Nabi Musa. Lah niku diambil pelajarannya pripun awake dhewe ora kena sengit karo wong sing penggaweane elek ora kena. Urung mesti wong sing penggaweane elek niku kok yo sesuk akhir hayatnya niku elek dan mesti. Ngoten. Mula yen sewu kula jaman sik nom-nom lan niku. Kok bolane pirang-pirang wis ana sing tatunane sak awak dolanane ning dinding-dinding. Kula tujuane pripun? Kula mboten melu tiyang niku, tujuane wong niku gen melu kula. Ngoten. Tapi alhamdulillah kata sing derek ngantos sakniki gitu. Tasih kata, ngoten. Mula tiang-tiang sing kados ngoten niku kudu disayang. Dimelasi, dimesake. Lajeng nak tiang ingkang saged sampun mekaten kala wau, insyaallah niku iso duweni ati sing lunak. Awake dhewe iso duweni pengati-ati marang awake dhewe. Aku dilahirke dalam keadaan iman, urip dalam keadaan iman. Piye supaya nengku mati tetep masih dalam keadaan iman marang Allah Subhanahu wa taala. Perlu digoreng ini. Berusaha semaksimal mungkin awake dhewe itu untuk mencari sesuatu bekal akhirat pati nggo iman. Sebab mati nggo iman niku pangkat sing gedhe, paling gedhe ning donya niku pangkat yang terakhir mati husnul khotimah. Mati kelawan beto iman, mati kelawan beto Islam. Salah sijine supaya awake dhewe niku iso iso mati nggo iman nggih seneng dumateng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Seneng marang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dibuktikan dengan kita seneng membaca manakibnya. Seneng berkumpul-kumpul untuk membaca manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mugi kula lan panjenengan sedaya diumpari kuat iman, kuat Islam, dipun paringi husnul khotimah. Allahumma amin. Akhirul kalam walakum minkum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalih pengumuman.